Kesel aku san. Nguber-ber kowe tekan ndi-ndi dilek mangani Pak Wedhus kok. Bar wong mbleh wedhus lho. Enggak boleh. Bulunge akeh gede-gede ya. Ayo pulang yuk. Ayo liwat sana, liwat sana, liwat sana. Celuk mak iki lho. Lho, lho. Wis liwat ndi neh kae munyuk edan kae. Lah kuwi apa? Ayo, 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 ayo. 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 Aduh, duh Gusti Pangeranku nyuwun ngapura. Aduh. Teko ngendi-ngendi. Makin parah aja ini. Rumah kosong, pabrik kosong iki. Wes mlebu? Oh ya wes. Kono lho teko gereja kono lho. Arep ngalor barang. Aduh, mateng aku. Bar sarapan sluwen neh iki. Aduh.